Tase saking Kulon Progo Purwomirso menawi panjenengan badhe sinau ngiras pantes napak tilas lampah perjuanganing poro pahlawan kusumaning bangsa ing salah peting jagi kamardikan. Panjenengan sakit ngendangi monumen perjuangan sanon ing Sendolo. Nomo Nomosan menawi mboten kalupa kados dene nama panglima besar Jenderal Sudirman ananging warga masyarakat ing Kulon Progo suka pakurmatan dhumateng sanon ingkang mujudaken satunggaling pahlawan ingkang heroik nalika perang mengsah Walandi ing Yoswanipun ingkang tasih enem. sanon gugur ikala surya kaping sekawan April tahun 1929 tur ikala semanten sanon gugur nalika yoswa 33 tahun. Nalika Tumatos perang mengsah Walandi, Sanon gugur ing Sentolo, nalika pun kesrimpet tanaman benguk saengga dawah Lantipun pun tembak Walandi. Sasampunipun gugur Sanon salajengipun dipun sareaken ing Pasarean Gunung Asem utawi makam Sanon ing dusun Setro desa Kulur Temon Kulon Progo minangka tondo lan ngenget-nget jasanipun Sanon ing salebeting njagi kamardikan bangsa Indonesia singipun ing papan menika nalika gugur dipun bangun satunggaling taman wisata monumen perjuangan Sanon ing Sentolo ing dinten-dinten tinamtu dinten mligining wanci sonten papan menika rame dipun datangi dening warga masyarakat Kajawi sami amirsani bangunan monumen, ugi sami mirsani sepur ingkang langkungi ing siring kidulipun saking monumen sanon. Binarese saweneh warga maratelakaken bilih kanthi dipun bangunipun monumen perjuangan sanon menika, para generasi penerus bangsa saged nuladani perjuanganipun lan ing jaman sakmenika sesarangan ngisi kamardikan kanthi bangun bangsa.